Mbak Put. Mbak Put, tuku beras. Ayo Mbak, beras. Tuku beras. Beras apa? Biasane, Mbak. Oh iya, saya lali aku. Biasanya sama nak beras iki ya? 5 kilo. Iya. Mbak, piye? Saya amit sampean gajali berasnya. Sosok ya Mbak. Ya, Mbak. Aku iki Mbak Put, yo mesti gawe beras ngene iki, pin-pin. Ya sepurane ae nek gawe beras teko iku. Ya iso weteng loro sak keluarga. Wong beras atos ditangkem ratak ngono lho. Ya aku gawe beras ngene terus Mbak Put, ya sepurane nek beras-beras teko laku. Anjane pin-pin iku ya. Iya, saya Mbak ya, suwun ya. Ayo ya Mbak. Bela apa Mbak Uti mau kok? Lah iya. Kayak ngono meletot-meletot. Lah iya kok dhewe ku Kok sapa? nyindir ngono. Mosok gara-gara wingi ketemu aku, Apa aku noleh bantuan. Kok aku Mbak wonge gak trimo jare kok iso bangun omah kok oleh beras jarene ngono. Oh alah. Jarene ana apa-apa paling ambek RT-ne ngono. Tak waro lek gak trimo kepingin oleh pisan yo tak kok nang RT-ne. Aku juga ngono modele sampean. Ngono ngomongnya kayak ngono kan. Nah iya kok gak nyongko. Nyopo salahane Mbak Dewe? Iyalah, wes aja disalahan. Tuan. Iya, gak trimo. Oh, Kan aja nek iya. anak kan gak teko awak dhewe. Iya, aku dhewe gak ero mau oleh jenengku. Kono Pak RT ini kan. juga biasa ya ngono. Data Data. kono mundur juga kan RW terus juga RT biasa ngono. Iya, oh alah. Pakan lho lah apa aku sampai ketemu ngene mau mlebu Mbak Gak disopo. Lah iya gak disopo. Lah, wis jarno Sampeyan Lah, iya. mau Wes, bahas. Jarno. Yes, iya.